Nggih, mriki minangkani beksan candhaipun nggih menika beksanipun Risang Pinanganten. Nggih menika panjenenganipun Rokomas Aprilia. Nggih. Pinanganten kakung kaderaken panjenenganipun Mas Yudi. Saking Sudo, Mas Santo saking Jambean. Mas Sunot Santo nggih, Mas Santo saking Jambean. Mas Judi ugi saking Jambean. Bapak Suyoto saking Jambean. Bapak Sapon Gopel ugi saking Jambean. Pasegan wali sampuripun Mbah Rebo saking Bulung. Mbah Rebo sampun nggih? Oh nggih, Mbah Rebo mangke dipun sarirani sanesipun. Sarene Mbah Rebo sampun beksa nggih. Bapak Marji saking Blado. So Bapak Jadi saking Blado, Bapak Sanawi saking Jambean, Bapak Pandi ugi saking Jambean, lan Bapak Masdi saking Jambean. Gantosipun Mbah Rebo sinten Pak? Bapak Basri saking Jimbaran Kayen nggih. Jimbaran kene, Jimbaran mriki nggih. Nggih. Nggih, semoga dumateng panjenenganipun Mas Aprilia ngersakaken gending nopo niki? Nganten anyar apa nganten anyar? Nganten anyar. Nggih, njaluk gending temanten anyar. Tunggal lho nggih. Sonepa puji dadi satriya sejati. Cukup. Yang menganti sirah, mana
Dikandani nok kuping ricik-ricik yo.